Ayo Pras. Dek wektune ndak selantai. Ngapa? Lho? Hah? Ngapa? Bal-balan apa ngapa? Ayo nembang kok. Ah, ayo ngadeg. Pun ngadeg niki, Pak. Ayo karaming semono kuwi. Mau ana sing nyuwun podang kuning. Wis kok. Maksudnya ana meneh nyuwun sing nyanyi aku gandeng. Ning wis tak sampeke duwite ndak aku dosa amarah. Oh sing 300 iki to? Heeh, kene Iki kek ya- aku apa piye? Ya nya, aku nek nggawa duitmu malah kadasen aku. Ning sing nyanyi Mbak Lisa mau sa. Heh? Sing nyanyi wis Mbak Lisa. Ah terus iki? Ya sekene tapeke. Saiki piye sa? Iki piye adile? Iki ora ngerti duit Lisa iki. Ya ngerti kok ya. Urung, Wong wis urung ya. ngerti dandan barang kok. Didomong loro apa kok keke Mbak Prasti keke fakir miskin ra apa. Keke wong yatim piatu. Kuwi padha karo nyumbangke kayamu 2% kagem yatim piatu. Nyotin, nyoti anu. Waduh, sorry lho, anu wi ora sengaja. Ngenengi apa? Ngenengi brose. Ya. Ya, wis dipek, men dipek lah apa. Maaf nggih penonton niki goyange mboten iso hot. Wah, Lah kan anggepmu kowe iki kecap apa piye? Apa saus hot ngono kae apa? Ya sempit iki lho sempit. ya ora apa-apa wis sak obah-obahe. Wong iki obah ya ora ketara, ora ya ora ketara. Wong kaya uret kaya ngono. Ya. Dadi liwung. Gak aku ora arep neruske kanca-kanca. Nah itu mancing elek. Ayo Bras, yuk. Ya, oi. Lapo gesek. Uang kados lagi-lagi. Kok ati rencen diadu. Anggere butone kae do tiba kok dikletak-kletak dadi sewarang-warang. Nganti do obah kabeh butane kae iki dipajang nganti Mas Pak ndak kepancal. Mangga ya. Berkorban jiwa. Iya. Satu pendeta. Disudole pola. Ngapa? Panggunge iki jero engko nek tak kintang-kintang, slep. Ora penonton sing nyanyi ndi sing nyanyi. Wis nang ngisor ngeteh-eteh ngene iki. Katili wong apik. Lah ya mesake to. Wis men ora semangate luar biasa kok semangate pasti iki elok. 300 ya. Sih ana meneh. Aduh. Aja dilali-lali sing Apa? kuwi. Endi? Sing mau. Sing apa? Nek bab duit kuwi mesti lali. Terus ke sikik, dirampuke sikik. Engko duit hitung-hitungan. Heeh. Wah, tombok iki aku genah. Lah ning kene wis ora ana probaya apa-apa e.
Ya, wis ra apa-apa ya. Nuwun ya Pak kok meng 20. Wah, wis meringet 20. Wis. Nek randermis ya rangan. Heeh. Lah, mbok kabeh, Pak. Oh. Ra apa-apa Mas, Mang Wangsulan kabeh jengklit saka panggung. Iya. Nggih. Nggih, matur nuwun nggih. Nggih. Selamat ulang tahun 100. Kamu kuntuk sabun. Sabun napa? Iki bathuke dikosoki. Tak kira sabun sirih. Yo, tandas. Sabda Ya ora. Ya, iki pancen ana duwite nyong ndak hitung-hitungan ya ndi. Ha, kene. Wi dikeke wi. Ya. Ini kok 250. Ya, matur nuwun ya. Mbuh. Lah omongan ro kowe aku. Ya. Iki sing ndake Ganes mau kiriman saka Korea mau ya. Dirampungke wis iki sisan kok ndak malah repot sesuk-esuk hitungane ndak malah arep mulih apa ora iki sih do digondel-gondeli. Ya. Saiki Ganes kuwi. Ya. Pilok, anu Slendro. Ya.